Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Laqad a'azzana wa akramana bi'ilmil ulama'i wa karamatis salihin. Wa salatullahi wa salamuhu ala habibihil amin sidna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa jami'il khalaiqi ajma'in. Amma ba'd. Para sepuh, para kiai, ashabal ma'ahid wal madaris wal majalis saniyah, atalallahu a'marahum wa yadahum fi khidmati talabah, wa khusus minhum panjenenganipun Gus Hanif, Gus Yusuf, khususipun malih Mbah Yai Hidayat, Mbah Yai Sahibul Mahad, Mbah Yai Suhadi, qabilallahu syukrahum nasti mawon nyuwun sewu boten sebat setunggal-setunggal. Gus Faiz kula hormati niku Sudin niku saniki diangkat Gus Sudin kita terus mustasyar dini Departemen Agama. Jadi ada mustasyar dini, ada perkawinan dini, ada kelahiran dini. Dumateng para pejabat pemerintah Kulon Progo, alhamdulillah sami rawuh Pak Sekda, Ibu Polres, Ibu Ketua DPRD, Bapak mboten anu kalau Kemendagri, nggih matur nuwun. Hadirin hadirat, awliya as-sahab talabah, wasallallahu arzaqahum warzaqahum as-sihat wal afiyah. Alhamdulillah para rawuh nek ningali ngaten pesantren kagungan acara kok gedene kaya ngene, wonge akeh kaya ngene, yakin wallahi kiamat masih ado. Ana wallahi barang. Wallahi ta mriki mboten napa-napa timbangane wallahi biat mlebu ana Gus. Sampeyan piye mlebu ono biat syahadat. Ini tenang saja Pak. Bapak-bapak para kabupaten, kiamat masih jauh. Dan kalau masih banyak santri, ya masih aman sekali. Nggak ada itu isu pemberontakan. Kalau yang mengisukan pemberontakan, kekerasan, mesti bukan pesantren. Kalau yang pesantren, potongan orang mangan ngene kok berontak. Para rawuh ingkang kula hormati, kala wau sampun dipun ngendikaken kathah mengenai tabarruk kelayan barahipun masyayikh. Panci lasna min ahlil amal walakinna min ahli tabarruki bil amal. Kita sedaya menika senes ahli amal nanging ahli tabarruk bil amal. Nek ahli amal mesti barokai. Wa fil hadis idza taqarraba al-'abdu ilayya bin nawafil ay ba'dal faraid nadaitu Jibril ya Jibril ana uhibbu fa ahibbah fahabbahu Jibril wa nada ahli sama ya ahli sama inna la yuhibbu fahibbu al hadis. Ana wong cedhak karo Allah, taqarrub karo Allah ba'dal faraid bin nawafil, nempun caket karo Allah, lajeng Allah ngendikan karo malaikat Jibril, Jibril aku demen fulan, demen kiai fulan, kowe demen ya nggih. Lajeng malaikat Jibril ngendikan datang ahli sama, malaikat langit, ya ahlas sama innallaha yuhibbu, Allah demen kiai fulan, demen no kabeh ya nggih. Sampunipun ahlus sama niku demen dateng kiai fulan, lajeng fayudhu lahu alqabulu fil ard, lajeng fulan wau kiai fulan wau dipun paringi qabul dateng bumi. Napa qabul? Yuhibbuhu ahlul ardi, dipun demeni wong, dipun cedhaki wong, dipun saeni wong, sedaya pengen cedhak kali wong wau. Padahal wong mau sugih ora, pejabat nggih sanes, nek pidato ora kepenak. Lah sampean milih wong pidato sing ora kepenak niku sing mandi-mandi kok. Kados
Sampai titene. Lah nek kok pidato sing penak-penak kados kula, Gus Yusuf ora patek mandi patene. Lah niku sampai titene. Fayudhu lahu al-qabul fil ard. Niku barokai. Lah kita niki mboten barokai. Nek mboten barokai ya aja lunga sangka nomor loro yaiku ahlut tabarruk. Ahli tabarruk bi barakatihim sedaya apa malih tawassul wonten pondok menika. Napa pondok niku? Lagi gawe sedang membuat dan mencetak orang-orang saleh. Pondok niku lagi mencetak orang-orang saleh. Maknane rukun-rukune wong saleh niku wonten pondok. Dadi nek mboten pondok ya wallah alam duwe rukun apa mboten. Jajal. Mongko wong saleh niku tinggal satu kelompok wong saleh wonten swarga. Swarga niku lak tiyang sekawat nggih. Rombongan 4 orang. An-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Wonten swarga niku 4 kelompok. Satu kelompoknya nabiyyin, para nabi, kula jenengan pun mboten mungkin. Kula jenengan mboten mungkin mlebu swarga dengan KTP nabi, ndak mungkin. Kaping kali as-siddiqin, qala ba'dhum as-siddiqun huwa as-sahabah. Kaping kali sahabat, ndak mungkin. Kula jenengan mlebu swarga atas nama sahabat, ndak mungkin. Kaping 3 syuhada, mboten mungkin. Indonesia sanes Darul Harb, bukan negara perang tapi negara damai. Kaping sekawan wassolihin, wong mlebu swarga niku wong saleh. Wong saleh wal mubalighin wonten mboten Pak? Kok mboten? Napa mali wasiasin ahli politik kaya kula, kaya Gus Yusuf wis ora ana nang ayate mboten enten ae. Wassalihin ingkang mlebu swarga ingkang nomor sekawan saleh. Pun kantos saleh-saleh tok. Mboten enten lintune. Lah kesolehan ini digodhog wonten pesantren. Jajal. Rukun alamate kesolehan wonten pesantren. Setunggal. Wong soleh istiqomah maca Quran. Tempondo nggih ngaos Quran, maca Quran. Wong soleh istiqomah salate berjamaah. Pondok nggih berjamaah wajib. Wong soleh alamate niku wiridan. Pundi pondok mboten wiridan? Mesti wiridan. Wong soleh alamate malih niki kan mboten kathah. Niku sederhana. Fil malabis wal mata'im. Pakaian sederhana, lajeng manganan sederhana. Salah satu ingkang dados ke kula mboten mondok Tegal Rejo niku niku setunggalipun niku kudu tirakat. Kula mboten wantun tirakat. Lo paling mboten kuat tirakat ya Allah. Padahal niku min alamatis salahiyah. Lajeng wong saleh adalah at-tabarruk wa tawassul. Ngalap berkah, ngalap karomahipun ashabal barakati wal karamah. Jajal jenengan titeni. Wonten pundi mawon pondok mesti maos kitab alit kitabe. Jurumiyah gitu nggih. Tum pundi mawon negara pundi mawon. Madrasah Nyun Sewu nate wonten Maroko, nate wonten Maroko pancen baladiman sanapal Jurumiyah. Wonten Aljazair, wonten niku sedaya madrasah padha ngaos, padha ngaji Jurumiyah. Padahal kitabe alit. Kenapa? Karena sahibul Jurumiyah Imam As-Sanhaji angsale nulis Jurumiyah menika ngilari madosi tempat dan waktu yang mulia. Niku alamatnya Syekh Sanhaji Wali ini. Ngantos ditemukan, diyakini beliau nulis Jurumiyah amamal Ka'bah, ngarepe Ka'bah fi layali Ramadan nang jero bengi Ramadan. Niku ben barokah ageng. Ya Allah. Jajal sarjana saniki karya buku, tulis buku nang ngarepe laptop, mrene kopi karo rokokan. Kira-kira keramatnya betul. Ayo, ya apa ora buka apa sekarang begitu. Tapi buat disertasi mesti Pak rokok. Nek keramate pundi? Barokah mboten enten. Lah niku kiai. Kitab Alfiyah Ibnu Malik. Muhammad Ibnu Abdullah Ibn Malik niku waliullah.
Wong nek pengen mulya ngaji yo alfiah. Mulya. Sebab sing aran wali. Cirine wali napa? Mboten nyuwun keselamatan dunya. Namun setunggal nyuwune keselamatan akhirat. Wallahu yaqdi bi hibatin wafirah li walahu fi darajatil akhirah. Namung derajat akhirat tok kula nyuwun selamat, nyuwun bahagia, nyuwun seneng, nyuwun kepenak. Niku tandane wali. Mila jenengan ora kira dadi wali. Mergo tasif fid dunya hasanah wa fil akhirati. Jajal sekali-kali Pak, mboten fid dunya hasanah, wantun mboten kira-kira panjenengan. Potongane lah ora wani. Lah oke ya fid dunya hasanah pirang-pirang kok. Lah menika. Lah kita itu tawassul. Artinya seluruh salahiyah kesolehan manusia ada dalam pesantren. Kedah yakin sekali bahwa melalui pesantren kita mencetak anak-anak saleh, bukan hanya pinter. Nek pinter kata, nek kesolehan, soleh mawon kadang-kadang jadi persoalan. Wong soleh niku mesti disenengi wong. Wonten malih muslih damel wong liya soleh. Lah niki ngarepot. Nek soleh mesti dipuji, selamat wong apik itu. Jajal Pak, damel soleh wong, ngongkon soleh wong, mesti akeh sing sengit. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saderenge dados nabi napa? Al Amin. Gitu nggih? Al Amin, dia orang baik, dia orang jujur, dia orang luar biasa. Begitu jadi nabi, jadi rasul, majnun. Gitu nggih. Ono majnun, ono sahir, ono kahin. Niku badaan yakuna napa jenenge muballighan. Sapune dados muslih. Mila monggo sarang-sarang dalu menika kita sedaya tawassul, tabarruk, nyuwun berkahipun muassisil ma'ahid, para pembangun pendiri-pendiri pesantren khususipun wonten P3SK nih. Oh P4 nih. Sing ora trimo Gus Yusuf nek P3. Oh, kleru wae kok gak oleh. P4 napa Gus? P4SK. Pengasuh pengasuh pondok pesantren, pengasuh pondok pesantren. Lu mung 3 ya? Pengasuh pondok. Pun P3 jelas ini. Setunggalnya apa? Pengasuh. Oh, awalnya Persatuan Pengasuh Pondok Pesantren Kafatal Linnas. Tunggal malih. P3SK gitu Bang. Terus asale terus kedu nggih kayipun kedu nggih Gus nggih Gus Hanif. Lajeng dipun ganti kafah. Ya Allah ya Rabbi inna natabarraku bima natasallu ilaika an taj'alana wa dzurriyyatina min ibadika salihin alladzina la yaquluna. Ya Allah Gusti kula nyuwun karomah berkahipun muassis pondok se-Jawa Tengah DIY. Kula nyuwun kula sak anak putu kula dados tiang-tiang ingkang saleh. Amin. Para rawuh. Ausul malih. Nabi Muhammad dari awal ya. Nabi Muhammad itu a'lamun nas fid dunya. Alim-alime wong, cerdas-cerdase wong nang dunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana wong alim kaya Nabi Muhammad. Kumpul ke sarjana sak dunia berapa ribu ditu karo Kanjeng Nabi siji mesti Kanjeng Nabi menang. Kenapa? Ngeten. Allah kagungan Al-Qur'an. Al-Qur'an niku mboten jelas. Sapa sing ngomong Qur'an jelas? Ora jelas. Qur'an mboten jelas. Nek jelas malah kita bodoh. Contoh Al-Qur'an perintah salat. Ayatnya namung aqimus sholah, ayo podo salat. Ngoten niku. Mboten wonten enten Al-Qur'an. Salate jenenge apa? Zuhur apa asar? Pirang rakaat mboten enten. Nah, niku mboten jelas. Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Allah perintah haji. Nggih ngoten niku pun mboten enten wukufe jam pira.
Mboten. Tawafe muterin nengen apa ngiwa, ana dame apa ora lah niki pun. Puasa ngoten namung alaikum asyam, ngoten mawon mboten jelas. Al-Qur'an kitab Allah ingkang kedah kita lampahi kok mboten jelas. Harus kita harus kita amalkan, tapi mboten jelas. Karena mboten jelas maka butuh napa? Butuh penjelasan. Al-Quran adalah dustur, konsep hidup, kehidupan ya harus kita amalkan. Bagaimana mengamalkannya orang tidak jelas. Karena tidak jelas berarti butuh penjelasan. Siapa yang mampu menjelaskan omongan Allah? Tidak sembarangan. Mboten angel. Kangelan jelaskan omongan Allah, kangelan mergi. Allah niku karpe angel, betul saged ditebak karpe. Kadang-kadang pengajian wakil banget pengunjungnya, lah kok udan, pengajian kok udan. Gusti Allah ngerti apa ora iki pengajiannya lah kok udan. Padahal kiai-kiai Habib Rau kok jauh, lah pas dangdutan kok ora udan. Wong Kulon Progo dalu maca selawat narya ping 4444 esuk dagang ora laku. Tak sumpek to Gusti Allah ki ngerti apa ora. Lah kono sing ora salat kok larise ora karu-karuan. Ya Allah. Jenengan apa malih karepe Gusti Allah karepe pitik mau mboten ngertos. Karepe ayam niku mboten ngertos. Ono ayam krotak-krotok sekedar canda iku mesti pan ngendok. Cekel dicekel terus didiliki ndok apa ora niliki ayam ngendok niku pripun carane. Lah dianu to nggih. Aja ngono silite aja ngono. Wah ora ana ndoke. Wis ayam bodoni lho. Apa maneh karepe Allah? Lho karepe pitik, karepe ayam ya ora ngerti. Mangkane syaratnya menjelaskan omongan Allah kudu ngerti karepe Allah. Lu Allah kok perintah Kanjeng Nabi menjelaskan omongannya Allah. Berarti Kanjeng Nabi apa? Berarti Kanjeng Nabi ngerti karepe Allah. Maksud balik, Allah kagungan Quran, Quran boten jelas, berarti butuh penjelasan. Yang bisa menjelaskan Al-Quran syaratnya ngerti karepe Allah. Loh, Allah perintah Kanjeng Nabi menjelaskan Al-Quran, berarti Kanjeng Nabi napa? Ngerti karepe Gusti Allah. Litubayyina linnasi ma nuzzila ilaihim. Niki kalai Gus Yusuf teng mriki, Pak. Gus Yusuf alam, luwih alim daripada kula. Suarane nyepedes lah suarane. Litubayyina linnasi ma nuzzila ilaihim. Muhammad jelaskanlah Al-Qur'an. Ngoten. Muhammad jelaskanlah Al-Qur'an, jelaskanlah omongannya Allah. Berarti Kanjeng Nabi ngerti karpe. Ayo kumpulkan sarjana seluruh dunia. Didu karo Kanjeng Nabi. Enten mboten sarjana ingkang ngertos karepe Allah. Enten apa mboten? Mboten enten. Mboten enten. Nek pintere pinter, tapi Allah mboten ngerti. Bahkan sekarang itu Bu, dikhawatirkan anak-anak kita kalau ndak mondok, ndak pernah mendengar Allah. Masih banyak desa yang tidak punya madrasah, napa malih pesantren. Loh nek mboten enten madrasah, mboten enten pesantren, anak-anak kita mendengar Allah hanya melalui SD yang 1 minggu hanya 2 kali jam pelajaran. 1 minggu 2 kali jam pelajaran agama. Bisa apa 1 minggu? 2 kali itu nek gurune ora lara untu. Nek gurune lara itu lak sida ora mulang. Mangkane sak mangke tempun di mawon bicara ilmiah tidak pernah bicara al-khaliqiyah, tidak pernah bicara Allah. Wong bahas corona, wah pinter ora karu-karuan. Pengaruh nopo? Mempengaruh internal, virus yang pengaruhi jantung, paru-paru, eksternal, ekonomi dan lain sebagainya. Bahkan sekarang hampir 40 negara menjadi pasien IMF dan lain sebagainya. Pengaruh corona. Enten mboten Pak pembahasan corona lajeng teng TV sanjang, bapak-bapak, ibu-ibu, ini corona kehendak Allah. Mari kita banyak bertaubat. Mboten? Ora ono. Ndak ada Bu.
membahas gempa. Pinter ya. Pergeseran lempengan, sekian magnitudo, sekian apa jenenge macam-macam kok pinter-pinter. Enggak ada itu yang bahas gempa ini kehendak Allah. Mari kita banyak bertobat, banyak sholat, banyak sujud. Enggak ada, hanya ansih ilmu, hanya murni ilmu. Siapa yang menghubungkan dengan Allah? Hanya agama, orang tua, lingkungan, pesantren. Lho nek jenengan mboten bismillah, mbok. Rumiyin nate Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nabi ingkang paling sabar. Dados nabi 950 tahun namung pikantuk wong iman 80. Sabar ora karo-karuan. Lu jenengan dadi setengah ustad wae 2 tahun wis 400 jamiah ya, Pak. Niku lak ngalah-ngalah ke Nabi Nuh to gitu. Empun mboten sabar Nabi Nuh. Lajeng Nabi Nuh matur, Rabbi la tadharu 'alal ardi minal kafirina dayyara. Gusti wong kafir patenono kabeh, siji wae aja ana sing diuripi. Ya Allah njaluk kok ngono. Setunggal mawon aja ana sing nganti diuripi. Untung sak mangke mboten wonten Nabi Nuh. Lha Nabi Nuh lah wong sing ora Islam mati kabeh, Pak. Allah niku saking mboten kuwate Nabi Nuh. Lajeng Allah ngendikan, "Ya Nuh, tak pateni kabeh, matur nuwun Gusti, kapan Gusti kondisi?" Aja kesusu. Wong kesusu wae urung takon wakil presidennya sapa kondisi. Kesusu. Takok Gusti usuk ngoten-ngoten niku. Pun aja kesusu. Nggih Gusti. Carane pripun? Napa diantem angin ora? Diantem geni ora? Gempa bumi ora? Nah, terus tak banjir no. Banjir piye? Kabeh sak donya banjir kabeh. Banjir sedaya Gusti. Iya, lah kula pripun? Menawa piyambake mboten saged renang menawa Pak. Takok aku kepriye lho, nek dene iso renang lho ora takok to nggih. Lah kula pripun? Kowe numpak prau no. Prau Gusti. Iya. Praune keng pundi? Ya gawe. Gawe ngangge napa? Ya nganggo kayu. Kayune keng pundi? Ya saka wit-witan. Lah wit-witane nandura dhisik. Ya Allah. Ayo Ustadz kene sapa sing wani sabar kaya Nabi Nuh. 50 tahun kayunya baru bisa dibuat perahu. Loh Ustadz samangke pragat wiridan didelok saja mbek ana duwi. Lah ngono ta. Ora sabar kaya Nabi Nuh. Dianggap Nabi Nuh kanggo kalah-kalah. Samangke niku bar wiridan mesti didelok ngisor sajadah mbek nono. Pon akhirnya teko banjir. Banjir teko wonten anake jenenge Kan'an mboten iman. Sebab mboten iman ibune kafir. Sebab ibune kafir waktu niku tasih kenging syariat Nabi Nuh nikah kali ghair muslimah. Anake kok iso kafir berarti pengaruhe mboke. Lho pengaruhe mboke niku luwih menang daripada pengaruhe bapake. Bapak ini ku nabi, rasul, ulul azmi, kalah pengaruhe karo bojone. Loh nabi wae kalah, apa maneh ustad. Loh ana ustad kok ora gelem ngurusi madrasah, ora gelem ngurusi masjid, mesti pengaruhnya bojone, Pak. Alamak sampean ngurusi madrasah oleh piro, lah mesti ngoten lah. Di ibu-ibu ora ana ibu-ibu. Para rawuh ingkang kula hormati. Lho mangke mau lah mesti karo bojone lah ora seirama. Mangke kapan? 2004. Para rawuh ingkang kula hormati. Nabi Nuh nimbali putrane, ya bunayya rukam mana wala takum mal kafirin. Nak numpak oprau. Ini bapak yang sayang terhadap anaknya. Mboten ya waladi, mboten ya ibni, ya bunayya. Bunayya niku mriki napa? Nek cara Cirebon niku cung, mriki napa? Le nggih, Gus. Le numpak perahu. Artinya tidak ada orang tua yang tidak ingin anaknya enak. Ingkang ngendikan numpak perahu Nabi Nuh. Nabi Nuh menika nabi. Nabi itu perkataannya wahyu. Wahyu itu dari Allah. Iman. Anak endelok gunung
itu gunung? Gunung adalah alam. Alam adalah teknologi. Teknologi adalah sains. Sains adalah ilmu. Ilmu adalah fakultas, jurusan. Ini yang dibuat mengkanter iman. Jare anake, ya abati. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma. Bapak tenang saja, saya melihat gunung. Selama ini nggak ada banjir melampaui gunung. Gunung adalah ilmu, teknologi, sayang. Ini yang saya banggakan dan pasti bisa menyelamatkan, melawan iman. Ini yang terjadi, Pak. Paham betul, Pak? Yang terjadi sains, ilmu dibuat mengkanter iman dan sudah dianggap ilmu penyelamat, bukan iman, bukan agama. Samangken itu hanya pesantren yang diyakini oleh semua pihak akan menyelamatkan bangsa dengan kejujuran dan akhlaknya. Bukan pesantren, nggak bisa. Sudah dicontoh 70 tahun. Apa yang terjadi? Hanya pesantren yang diharapkan. Loh, nek pesantrennya orang ninggalnya Allah mumpun kantor pesantren tok. Milo kita harus berusaha. Lurah NU, Bupati NU, Gubernur NU, Presiden dan seluruh NU. Ini mestinya yang dari pesantren. Apa mungkin? Apa bisa? Wallahu wangel bisane, mboten mungkin sak mangke. Mergo masih kalah karo 50.000. Lho niku ustade apa maneh bojone. Lho nen ngarepane nggih nderek Gus Yusuf. Lho mangke tahun 2004. Lah ngoten ta. Kira-kira yo hadirin yo potongane ngono wae hadirin. 50.000 5 tahun. Berarti sing setahun 10.000. 12 wulan, sak wulan sewune kurang, gawe 1000 dibagi 30 dino, sak dino Allah selawe rupiah. Selawe rupiah aku ridho tinggalkan NU, aku ridho tinggalkan pesantren, aku ridho berlawan dengan kiai. Apa begitu nderek kiai? Lah sing mboten niku namung setunggal niku, Pak. Ngono kanggo banggaan setunggal tok. Jangankan selawe rupiah, silakan saya beri 100 juta untuk meninggalkan kiai dan pesantren. Maaf, mestinya begitu mestinya. Nah yo tepuk tangannya tok ngoten niku lho, Pak. Paham nggih? Pun. Bapak tenang saja, ada teknologi, ada sains. Sudah bicara semuanya fakultas ada. Wong fakultas tata boga wae ono kok. Maksud tata boga, gawe jajan lho tata boga. Ada. Teng Taiwan itu wonten fakultas jurusan batu cincin, Pak. Bacaan. Lah niku. Nabi Nuh ngendikan jawab. Nek Nabi berarti wahyu berarti Allah. Qala la asimal yaum, anakku ora ana sing iso nglawan Gusti Allah, ora ana sing iso nyelametake kejaba Allah. Ilmu apa wae, fakultas apa wae nglawan Allah gak iso. Ayo sak dunya kumpul ke berapa ribu dokter menangani corona sampai sekarang menungsane corona niku dereng ngertos, Pak. Corona wujudnya kaya apa dereng diketahui. Silakan ribuan dokter tangani corona, justru dokternya yang mati. Corona urip malah nganake pirang-pirang. Lah ngoten ta? La asimal yau. Ketika gempa bumi di Aceh, lantas setelah itu di Pangandaran, maka pemerintah membuat alat sirine 20 menit sebelum gempa akan bunyi 11 titik dari Sukabumi sampai Banyuwangi. Titik. Kalau mau gempa kurang 20 menit muni wing wong selamat kabeh pasang. Begitu gempa teko ora muni. Qala la asimal
La asimal yaum, tidak ada yang bisa melawan Allah. Lah keyakinan ini hanya ada pada pesantren. Mulanya ta'azzazu wa tasyarafu. Monggo kita berbangga, ta'azzuz. Alhamdulillah. Allah jenengan sering maos mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Nek pancen dikehendaki apik oleh Allah, mesti wong iku, mesti bocah iku gelem belajar agama. Nek pancen Allah ora menghendaki api, tegese menghendaki eleh, diapakno wae bocah kon ngaji ora gelem, Pak. Nah niku. Para rawuh kang kula hormati. Wangsul malih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun perintah Allah menjelaskan Al-Qur'an, berarti Kanjeng Nabi ngerti karepe Allah. Nek ngono Kanjeng Nabi a'lamun nas fil ard, paling cerdas-cerdase wong, paling pinter-pintere wong sak dunya Kanjeng Nabi. Tapi sakmono pinter lan cerdase Gusti Allah mboten ngelem ilmune Kanjeng Nabi, ora tau muji ilmune Kanjeng Nabi, nanging ingkang dipun puji akhlake. Gitu nggih. Akhlake. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad kowe akhlake luhur mulia aku. Mboten enten ayate. Wa innaka la'ala ilmin azim. Kowe ilmune luar biasa cerdas Muhammad. Ndak. Betul. Ndak disebut IQ-nya di atas rata-rata. Ndak. Padahal paling pinter. Justru nanggone ilmu Kanjeng Nabi ditekan agar merasa bodoh. Endi? Wa qur rabbi zidni ilma. Kanjeng Nabi dipun perintah nyuwun ilmu. Ya Allah Gusti kula nyuwun ilmu, nyuwun tambahipun ilmu. Berarti Kanjeng Nabi diperintah merasa bodoh padahal paling cerdas. Ini apa? Ini namanya akhlak, dan itu adanya di pesantren. Luar biasa. Nyun sewu. Dudu pesantren gak iso ngaku bodoh, Pak. Gak iso, mboten wantun moh. Nyun sewu. Bapak kula Kyai Akil niku wong kula ningali namung niku. Niku paling pinter-pintere wong di dalam ilmu nahu sekersidenen waktu niku. Brebes, Tegal, Indramayu, Majalengka, Sumedang. Niku paling alim-alime. Kathah kiai-kiai ingkang ngaos takhassus finnahu. Bapak kula paling alim. Kula mboten mirsani. Nek nulis surat wassalam minal abdiz zalil Muhammad Aqil. Aku wong sing ino jenenge Aqil. Lho ngoten. Padahal wong sing paling alim. Kata to nggih, minal jahil kan ngoten nggih. Minal fakir. Santri-santri minal fakir, minal jahil. Niku akhlak. Kita kagungan mufassir Kiai Nawawi Banten. Kiai Nawawi Banten menika kitabipun 9 doso lebih. Berarti satu hari satu kitab. Satu tahun satu kitab, luar biasa. Fit tasawuf, fil fiqh, fis sirah. Terus Kiai Nawawi menika kendel wonten Mekah. Lajeng santri nyuwun anu Mbah Yai nyuwun dipun tulisaken syarahe Safinah, tulisnya. Terus santri duwe kenalan Mesir, digawa nang kenalan Mesir dicetak mriku, nek pun dipun sebar. Anu Yai syarahipun Sulam Taufik. Yo, terus terakhir kata kawan gangsal tiang sowan nyuwun dipun damelke tafsir. Nyuwun dipun damel tafsir. Aduh, aku ora sanggup. Nek tafsir ora sanggup. Wong nafsiri Quran iku kudu ngerti bahasa Arab, sastra Arab, asy'ar Arab, nahwu sharaf, badi balagha bayan mantiq, ulumut tafsir, lajeng asbabun nuzul, asbabul wurud, ulumul hadits, mustalah hadits, toyo fikih, qawaidul fikih, al-qawaidul fikhiyah, lajeng macam-macam kudu nembe kena nafsir aku ora iso. Pun sami rawuh man nyuwun malih ngantos ping pirang-pirang pun ngeten mawon Kyai njenengan niati damel tafsir kanggo wong Jawa tok pun ngoten mawon. Wong pancen Kyai Nawawi wong Jawa. Akhir kersa nulis. Lampung jenenge tafsir napa? Tafsir Munir, tafsir Marah Labid. Dibeto kali santrine dipun wonten Mesir dicetak, dipun jejer. Enten tiang nom tapi pinter liwat. Loh, ana tafsir anyar. Apa iki? Dicelok. Sapa sing ngarang? Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani. Kok
gaya temen wong Jawa gawe tafsir. Sepiro pintere, sepiro alime, pengen weruh aku. Wong Jawa kok gawe tafsir. Padahal tafsir syaratnya harus luar biasa. Lajeng nyedak wonten percetakan. Manil yu'allif, siapa yang ngarang? Al-Jawi. Wong Jawa, bisa ketemu. Wong aku dhewe ora tau weruh. Jare percetakan, santri sing rene. Oh, bisa enggak didatangkan ke sini? Ya enggak ngerti. Udah begini saja, saya mau buat surat, sampean berikan kepada santri yang ke sini, saya undang. Baik, gawe surat. Dikirim berikut diwaos. Wahai Kiai Nawawi Banten, saya sudah membaca sebagian tafsir Anda. Maka saya berharap Anda datang ke Mesir untuk mempertahankan tafsirnya. Kira-kira bedah buku ngoten lho Bang nggih. Dipertahankan tafsirnya. Pripun Kiai Nawawi jawab? Alhamdulillah, kula niku sanes tiyang Arab, mesti kathah sing salah. Kula diundang kangge bedah buku, matur nuwun, berarti tafsir kula badhe dipun leresaken. Wah, tawaduke ora karo-karuan. Jajal sarjana samangke. Boleh? Kapan? Di mana? Pon berangkat. Beto santri ini jenenge Ahmad. Ahmad, nggih, ayo nang Mesir monggo Yai. Kira-kira kirang 2 kilo Kiai Nawawi ngendikan, Ahmad leren dhisik, nggih Yai. Aku pengen mangan, nggih. Dahar. Dibuka. Cara mriki rangsele dibuka. Daharan napa? Roti garing dicelup tuyo. Roti garing dicelup tuyo. Milo cerdas ora karo-karuan. Lho santri samangke. Indomie mlebu. Apa wae mlebu. Ngono pengen cerdas. Lah niku butuhe Tegal Raja to mriki niku ngerowoten niku Gus. Ya Allah. Badene dahar kiyo aku duwe tulisan diwaca dihafalno nggih Yai. Tinggal salat, Yai ini salat wiridan rampung. Wis sampun Yai, apal Yai. Wah, murdir cerdas mana wong roti garing. Dan jenengan nek pengen cerdas roti garing ngoten mawon, Bang. Luwih aneh. Wis aja nggih. Apal. Wis aku tak ngomong ya. Aku sapa kowe sapa? Kula murid jenengan. Aku jenengan guru kula. Murid nang guru piye? Kedah nderek Yai. Manut. Kowe manut aku, manut. Sak manut-manute nggih Yai. Apa wae takon manut Yai. Tenan saestu. 2024 manut Yai. Lho saestu Yai dalu niki. Saestu embo. Nek kurang ajar to niku. Pun ya wis kedumu copotan ngertos kedun napa Pak jenenge Pak? Peci nggih. Pecimu lepas nggon peciku. Yai, mosok kula ngangge peci jenengan sul adab ya jare manut. Ya kudu gelem peci wae kok. Apa maneh peci? Engko wae kudu manut kok. Klambimu copotan dinggo. Yai wis tah manut. Sorbane Kiai dinggokno. Ngantos sendale. Wis kowe munggah unta. Yai, mboten Yai, kudu gelem. Aku gurumu sing ngongkon. Waduh. Pon munggah. Kiai Nawawi nuntun, Pak. Nuntun. Busana dugi wonten arena. Tarhabu bihi. Rahabu bih. Ahlan wa sahlan. Monggo. Wah, salami dirangkul-rangkul diambungi. Ya Allah Gusti. Nek santrine kula mboten kuat. Lho mangke sing oleh amplop lak santrine iki ya. Dirangkul-rangkul. Begitu masuk tempat munakosha, panitia ngomong, "Loh, sendale Kiai ini piye iki sing nggawa?" "Ndi ya, mau santrine kon nggawa sendale." Ya Allah Gusti. Kiai Nawawi terkenal beto sendale santrine, Pak. Ayo Kiai Ponorogo. Kulon Progo. Wantun. Ora wani. Pun lenggah ning arep. Assalamualaikum ayyuhal hadirun. Inna hadzal yaumun 'azimul muntazar. Qad jaa'a ilaina mufassir minal Jawi ismu Umar Kiai Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani
walau musannaf. Jadi fit tafsir, bahwa para hadirin, para ulama, dalam tafsir al-hadis, ahli ulumil diniyah, hari ini kedatangan orang agung baru saja menyelesaikan tafsirnya, tafsir Munir, dan ini tafsirnya sengaja bapak-bapak kami undang untuk mengkoreksi tafsir ini. Silakan bertanya mumpung ketemu langsung dengan muallifnya. Kepada yang terhormat Kiai Nawawi dipersilahkan. Mohon santri ini Pak. Yang pun apal tulisannya. Para hadirin, saya ini orang Jawa, bukan orang Arab. Saya belum benar dan belum pinter berbahasa Arab. Maka saya ini berulang kali tidak mau menulis tafsir. Cuma yang minta banyak dan alasannya hanya tafsir untuk Jawa. Pak, saya berani. Jadi tafsir saya khusus untuk orang Jawa. Oleh karena itu mesti banyak salahnya. Ketika saya dapat undangan, saya senang sekali. Berarti tafsir saya yang salah akan dibenarkan. Dan saya sudah mempersiapkan jawabannya. Silakan bertanya, koreksi ayatnya, tafsirnya, takwilnya, silakan, saya sudah siap. Cuma karena perjalanan jauh dan saya sudah tua dan capek, maka saya wakilkan dulu kepada santri saya. Mana santri saya? Pointer ya, man. Akhirnya si maju santri ini lagi nama kuwi maju mangkel, hadirin mangkel, dinteni pirang-pirang wulan kok diwein santri ini kurang ajar. Wis ayo diwein masalah sinangel. Lajeng ingkang dipun sodorke masalah ayatul mutasyabihah. Ayat bahasanya Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ngoten niku diterangkan, Pak. Menurut imam ini, menurut haditsnya terus 3 jam 1 ayat tidak selesai. Faqamu wa kabbaru, tangis doyo, jumeneng sedoyo, takbir sedoyo, Allahu akbar, hadza huwa nahrir. Ini adalah orang alim, ini adalah orang ahli tafsir yang luar biasa. Orang mana sih ngomong iki nembe santrine. Durung ya inilah kiai ini ngludak ngoten. Kula mboten badhe nerangne kata, kula mboten nerangne ayat yang dibahas dan bagaimana jawabannya. Kiai Nawawi ternyata pinter, cerdas, alim, mengalahkan kiai-kiai Mesir di tempat itu, luar biasa. Tetapi Kiai Nawawi nek nulis qalal muqassirul mudnib, saya orang yang belum bisa ibadah, yang banyak dosa. Nyebut piyambak niku al muqassirul mudnib, saya orang yang belum bisa ibadah dan banyak dosa. Itu ahli tafsir. Lah tonggo kula nembe dadi sarjana wingi sore wis ditulis SPDI. Yo wedi ora diakono SE sarjana ekonomi, MM murah meriah. Ngoten niku mahwal akhlak wa mahwal ilm. Mana akhlak, mana ilmu, jauh berbeda. Pesantren adalah titisan dari Nabi. Pesantren tahalluq bi akhlaqin Nabi. Kanjeng Nabi mboten dipuji ilmune, dipuji akhlake. Pesantren inilah manusia-manusia berakhlak. Lho nek wong pengen duwe anak berakhlak kok orang pesantren, kangelan. Kangelan saestu. Di Sumatera itu ada anak yang nyeret orang tuanya ke pengadilan. Apa itu akhlak? Nah, ngoten pun kangelan. Loh, kalau tidak dididik ke pesantren, hanya ilmu saja, qala sa'awi ila jabali yaqsimuni minal ma. Teknologi yang diganduli, teknologi yang dipegang, bukan Allah. Ini adalah kemuliaan pesantren. Luar biasa. Loh, Indonesia ini ku dereng ngoten, Pak. Pintero sepiro wong, alimo sepiro wong, ora iso mengajar jadi dosen kalau tidak punya titel. Gini Pak Mboten? Gini Pak Mboten? Ayo Gus Hanif, mboten sakit ngajar tengene perguruan tinggi tidak punya titel. Kulo saumane pinter, ora iso jadi dosen karena tidak punya titel. Bodoh sepiro nek duwe titel iso mulang perguruan tinggi. Ini apa artinya, Pak? Apa artinya?
Loh, ngoten niku keadaan kita samangke. Mila keberadaan P4 SK niki sangat menjadi jawaban kita. Apa itu P4 SK? Siapa isinya? Bagaimana konsepnya? Apa hadapnya? Ini akan terjawab bahwa la asimal yaum, tidak ada yang bisa menyelamatkan, tidak bisa menjawab persoalan hari ini dan selanjutnya kecuali jika berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, monggo sarang-sarang kula piyambak awit griya kula niati tawassul kelayan ashabal ma'ahid, kelayan khususipun pesantren-pesantren ashabul ma'ahid wonten datang P4 SK tawassul. Para rawuh ingkang kula hormati, jenengan pirsani ora ana santri tawuran atas nama lembaga gitu nggih, atas nama SMA 4 dengan niku kathah banget tawuran pesantren bener enten. Mboten enten. Napa wong senenge banser niku banser Pak, nderek kiai. Niku pun panas perih nek mun dilok-lok. Apa artinya banser? Ada itu diam saja, ada itu diam saja, ada kerusuhan diam saja. Loh, sepanjang tidak diperintah kiai, di banser. Banser melakukan enggak, opo kata kiai. Kan luar biasa, akhlak itu akhlak. Para rawuh enggak kula. Loh, kiai niku menekankan persamaan, menekankan persatuan demi keamanan. Mila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun perintah Allah kapurih dados pimpinan umat. Niku napa? Dipun paringi ayat wonten dateng 3 surat. Pertama Al-Alaq, kedua Al-Muzammil, ketiga Al-Muddathir. Ketiga-tiganya tidak ada kalimat Allah. Ayat yang ada yang 8, ada yang 5 gitu ya, enggak semua surat. Tidak ada kalimat Allah, ada kalimat Rabb. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Ya ayyuhal muddatsiru qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Lah niku. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Betul kan Allah. Maknane Muhammad. Nek Rabbi niki napa? Rabbi niku ail khaliq war razik. That sing dadekno, sing wen urip, sing napa ingkang maringi rezeki. Nek Allah al-ma'bud. Maknane Muhammad pimpinlah dunia. Iqra. Iqra. Mboten bacalah. Weru Kanjeng Nabi ora maca kok bacalah. Pimpinlah, hadapilah, aturlah dunia dengan bismi rabbik. Rububiyah. Tuhan, Rabbil alamin. Kabeh Muhammad makhluk, menungso, jin, setan, hewan, iblis, kebo, sapi, kala jengking, kabeh aku singgahi Muhammad. Dudu kowe penekanan Rabbi. Hadapilah mereka dengan sifat rububiyah, bahwa mereka diciptakan bukan oleh saya tapi oleh Allah. Sementara Allah memuliakan mereka. Walaqad karramna Bani Adam, anak putu Adam menungso dimulyake Allah. Maknane kowe ya kudu mulyakno. Apa maneh menungso binatang wae. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Binatang ya padha karo kowe makhluke Allah. Dudu kowe sing gawe. Maknane kowe kudu ngormati menungso. Sapa wae kudu ngormati. Apa maneh kiai, menungso sapa kudu dihormati. Lah ana presiden kok diamongne Firaun. Lah kowe dadi apa? Ngoten ta nggih? Aja ya Allah Gusti. Kiai kok dicurut-curut. Aja mulyake menungso. Jangan menyebar kebencian. Apa maneh tahun politik. Tahun politik tahun apa? Tahun duit kata Pak. Niki pun kedah menjaga
menjaga saestu menjaga. Menjaganya dari sudut pandang mana? Dari sudut rububiyah. Kanjeng Nabi berhasil setelah Kanjeng Nabi didoktrin memandang makhluk dengan sudut rububiyah. Mereka ciptaan Allah, lajeng Allah maringi rahmat. Fabima rahmatim minallahi lintalau. Kanjeng Nabi diberi rahmat, rahmatnya meresap sampai menjadi keseluruhannya rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmat. Kanjeng Nabi niku rahmat. Rahmat itu pembawaan keseluruhannya, semua aspeknya itu rahmat dan sukses. Maka kaidahnya siapa ingin menjadi pimpinan yang sukses, pakailah rahmat. Jangan pakai kekuasaan mutlak, jangan pakai kekuasaan yang kasar, pakailah rahmat. Mesti lah ini rahmat, pakainya rahmat. Rahmat itu rububiyah, makanya Nabi sukses. Jangan pakai Allah pribadi. Kalau pakai Allah, saya Allah, kamu bukan. Saya Islam, kamu kafir. Saya surga, kamu neraka. Takbir, kan begitu. Ini akibatnya. Nah kalau dengan rububiyah, saya manusia, engkau manusia, kamu pun dimuliakan oleh Allah. Walaqad karramna bani Adam. Paham tidak? Loh, niki konsep kebersamaan. Kapan kita membangun kalau tidak aman? Wong kita diperintah Allah kangen bangun. Huwa ansyakum minal ardi wasta'marakum fiha. Allah perintahkan kowe membangun negara, wasta'marakum. Allah perintah membangun kesejahteraan manusia. Jadi membangun negara niku perintah Allah, mengamalkan perintah Allah niku ibadah. Mutlak harus aman. Kulo nate teng Palestina. Pengen sholat menjadi Masjid Aqsa, cuma itu gimana kok dalu masjidnya ketinggal, saya padang. Cuma oleh guide-nya, Pak, karena sudah malam istirahat saja di hotel, nanti subuh saja jamaah aja. Ya, kalau tong hotel, kalau pada sholat, kalau ngundang bawa penjaga pintu, ya Syekh Ta'alfin kiblah, Pak merene Pak kiblah tendi, aku Pak sholat. Jawabnya, iftah syubak wa idza ra'aital masjid dzaka wal kiblah, buka wae jendela, nek ketok masjid kuwi kiblate. Oh goblok gue. Loh, kula ngomong goblok gemuyu apa pancen orang ngerti artine goblok ya apa. Loh, wong Palestina orang ngerti makna, orang ngerti kiblat, orang ngerti sholat. Kenapa? Karena Palestina perang dengan Israel sejak tahun 67 sampai sekarang belum selesai. Setiap hari ada bom, setiap hari ada tembakan, anak ditangkap, bayi tidak. Indonesia membangun rumah sakit 3 lantai hancur. Setiap hari wedi, khawatir. Kapan berpikir tentang sholat? Kapan berpikir tentang halal bihalal? Kapan berpikir tentang gawe madrasah? Tidak pernah. Wedi. Negara-negara namanya Islam, tapi mboten enten pengajian, Pak. Mboten enten Tunis, mboten Mesir, mboten pengajian. Jenengan nganaon pengajian kene alah. Bengi kita sesuk mboten enten badange pun. Saya lu tuh mriki ning matur nuwun. Lu mangsa polisi kok ngaji? Ini saking amannya, Pak. Lu kalau udah aman pejabatnya di luar jaga toh. Kok ngaji? Bu, jangan kok ngaji sih, Bu. Susah polisi kok ngaji aku. Dan itu saking amannya. Aman itu penting. Bagaimana bisa membangun tidak kalau tidak aman? Lah cara aman adalah bersatu. Harus ada yang mengamankan. Siapa yang menjaga? 2, ada yang formal, ada yang informal. Yang formal TNI Polri, yang tidak formal Banser. Kan ngaten lagi. Banser santri tidak formal. Jaga negara, siap kiai. Jaga negara. Di dalam negaranya ada gerejanya. Yo gereja ikut terjaga. Kan ngoten Bang ya. Wong niatin jaga negara. Jaga wedhuse metu peringkilane. Napa jeneng mriki? Teletong nggih. Wedhuse kok metu cindile. Apa berarti menjaga cindil? Yo ora, yang jaga wedhus. Banser kafir. Kenapa? Jaga gereja. I'anatul kufri kufur. Membantu kekafiran ada kafir. Kafir raimu. Ngertos raimu, Pak. Sunat loro kok kafir. Kami ini menjaga negara itu pun atas instruksi kiai. Kan ngoten. Carane nggih bersatu. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh wonten
wonten Madinah. Madinah niku wonten 3 kelompok, Pak. Wonten Yahudi, wonten Nasrani, wonten musyrik ditambah Muslim. Pripun? Begitu masuk Madinah ada Yahudi, ada Nasrani. Apa punya konsep bunuh Yahudi? Enggak. Mboten enten. Bunuh Nasrani? Enggak. Lah terus pripun? Dituntun oleh Allah, adzabani rabbi fa ahsana ta'tibi. Iki lho Muhammad carane memimpin negara yang multi agama, multi etnis, multi suku. Caranya gimana? La yangakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Antabarruhum Muhammad api o karo sapa wae, agamane apa wae, sukune apa wae, sepanjang mereka tidak memusuhi kamu. Bersikap baiklah dengan siapa saja, agama apa saja, suku apa saja, etnis apa saja, partai aku kangelan. Partainya apa saja harus kita bersikap baik dengan mereka sepanjang mereka tidak memusuhi kita. Mari kita tarik benang merahnya. Protestan, Katolik, Buddha, Hindu, Konghucu di Indonesia ini memusuhi kita apa betul? Memusuhi apa betul? Betul. Maka wajib kita berbaik dengan mereka apapun sukunya. Lho niku konsep NU ngoten lah. Konsep NU ngoten. Mila kudu ngerti, NU gawe akur. Yo sing duwe partai ya kudu ngono kok jawabe kangelan banget ya Bapak. Ngoten. Mila ketika Mbah Hasyim Asy'ari rahimahullah bi rahmatil wasi'ah damel NU. Lha mboten enten dereng wonten gambare. Lajeng nimbali Kyai Ridwan. Kyai Ridwan sebab napa Kyai Ridwan? Kyai Ridwan niku ketika masih remaja kerja nanggone wong Londo niku pelukis, jadi sedikit ngerti tentang lukisan. Kyai Ridwan nggih Yai gawe gambar kanggo NU ya. Aja njiplak ya. Terserah oleh apa oleh gambare banteng apa. Nggih Yai kondur wiridan 3 dina napa? Mboten angsal. Akhir moro Sunan Ngampel. Napa jenenge, Pak? Tawas. Niku kula badhe nerangno tawasul nih. Moro Sunan tawasul. Tawasul niku kita ini kalau tidak tawasul wong barokah yo ora, tawasul kok ora maneh. Wah. Monggo tawasul karo masyayikh Tegal Rejo, masyayikh pundi. Tawasul. Nabi Yusuf niku dipun pisah karo bapake puluhan tahun. Akhir pinanggih karo dulure. Tanglet, Mas, piye bapak Mas? Ya Allah, so bapak iku kare balu karo kulit tok mikire kowe. Kurus banget, malah mripate wis ora ketok, nangisi kowe puluhan tahun. Mripate ora ketok. Wis ngene wae Mas. Idhabu biqamisi hadha fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basir. Gawan klambiku usapno maring wajah bapakku mengko waras. Paham nggih? Niku surat Yusuf. Idhabu biqamisi hadha fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basir. Akhir dipun beto baju Nabi Yusuf diusapke nanggone wajah bapake Nabi Yusuf sinten? Yusuf Mansur. Nabi Yakub diusapno waras. Klambi waras. Ayo ngomong bid'ah. bid'ah. Lah wong ya Allah ya Rabbana ya Karim. NU duwe syekh niku Mbah Hasyim Asy'ari apal hadits 2000 luwih, Pak. 20.000 luwih Mbah Hasyim. Kok di bid'ah. Lah sing bid'ah iku duwe hadits guru siji, gur kullu bid'atin. Siji hadits nglawan 20.000 hadits. Waras. Niku tawasul jenenge. Tawasul bil a'mal al hasanah. Pon
akhir nenggene suran ngampel, ya Allah Gusti kula dipun perintah guru kula kapuri damel gambar NU, kula nyuwun petunjuk kelayan wasilah keramatipun Sunan Ngampel. Salat maca Quran wiridan, salat maca Quran wiridan. Terus jam 1 dalu ningali gambar jagat wonten langit. Tapi tidak wonten tambange, tidak wonten bintange, namung jagat tok. Dipun tinggal salat tesih wonten, tinggal mau Quran tesih wonten ngantos subuh ilang. Lajeng dukongen di beberapa harinya sowan Mbah Hasyim, sampun Mbah, sampun nopo angsale gambare. Kula tawasul kalian Sunan Ngampel, Mbah. Ngantos dalu jam 1 kula ningali gambar jagat mboten ical-ical. Gambar jagat nggih. Alhamdulillah NU gambare jagat. Berarti NU kudu bisa ngayomi wong jawab kabeh. Kudu bisa ngayomi wong diayomi oleh bersama NU aman, bersama NU nyaman, adem, tentrem, negara tidak terganggu. Dan NU lahir dari pesantren, lahir dari para kiai, lahir daripada orang yang sajadu fil layali datang Allah Subhanahu wa taala. Milok mboten usah ragu, monggo sarang-sarang para kiai, sarang-sarang pesantren fi jamil ahwalil a'mal. Nyuwun pangapunten Pak Kiai, matur nuwun pangapunten ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma suq ilaina min rahmatika ma yuhnina wa anzil alaina min barakatika ma yakfina wadfa' anna min bala'ika ma yublina wa alhimna min al-amali salih ma yunjina wa jannibna min al-amali sayyi ma yurdina wa afina zahiran wa batina min kulli ma fina. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى ذلك بلطفك المنهي إلى رضاك المفضي إلى جنتك إلى بوجهها الكريم المسحوب بذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثا يا غوثا يا غوثا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام. أنزلنا يا الله منزلا مباركا وأنت سلمنا يا الله وسلم معاهدنا ومشايخنا ومن معهم يا الله من آفات الدنيا والآخرة. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد رب العالمين. الفاتحة.